Lur, kali ini bahasa ngapak siki arep ngamplas men ora jeglong-jeglong karo gerinda. Pesanan patire ya. Jarang jelasane karo bahasa ngapak bae men ora kaku wagu jare karo Indonesia. Malah wis diamplas kene lur. Dene tukang nganggo kaya iki ora jeglong-jeglong kena ngapak. Kabeh tukang kaya nganggo iki. Wis berpengalaman ya dukungan. Oh ya, sing urung subscribe dhisik lur. Sing wis ya makasih. Ora males ninggalin konten. Pas sing subscribe ya tutup bae channel lur. Yuk aja ngomong bae langsung praktek bae. Gerinda nganggo semanten larang main gembeleng. Intinya ya lur, nganggo perasaan. Intinya nganggo perasaan aja asal-asalan. Aja tenat-tenat. Jadi aku nganggo jeglong-jeglong yo wong wene pertama. Langsung pinter yang koyo ngaku dewa. Yuk. Langsung bae. Deleng tangane lur.
diusuk-usuk iki tekok. Oke, bagian-bagian sing angel iki karo tangan bae. Angger pengen ora karo tangan sedurung dirakit. Gini napak dur, gini napak ya. Iki miring-miring iki tekok rata ya. Oke, maksud ya, orang maksud komen bae gawe maning esuk. Siapa kursine nyuruh digawe. Kalian mau berarti disit video nanggon sing ambang iki bisa rata ora rata lur. Ora ngandel template isi kon. Oke. Sing pesan video karo bahasa ngapak men ora kaku. Subscribe lur.